Ini ruang tamu nih, bombong ini yo. Cocok iki kena garisan keluarga, tahlilan aman tuh. Lampu nih istimewa. Terselingan. Sebelah kanan kini iki ono tembok gak posan ono mau dingin yo. Ono jendela ready sing sebelah tutup ben sirkulasi udara mlebu metu ben lancar ya. Nah, saiki langsung lanjut menggok nang sebelah kiri kini iki. Nah, iki nang gone kamar terutama sing langsung menghadap nang arah karpet ready jendela ben sirkulasi udara mlebu metu ben lancar ya. Nah, saiki langsung lanjut mrin. Nah, iki nang gone kamar itu kedua wis koyo ngene iki model yo. Nah, saiki langsung lurus mrin. Menggok sebelah kanan kini iki nggone arah dapur wis tefele ready, kompore ready, cari masang gas LPG tok. Nah, iki nang gone kamar mandine, kewetangan wis kan separo, wis ini jongkok krek ganti sikil yo. Iki gak ngegeno maneh cara ngono cocoran yo. Nah, iki menggok nang sebelah kanan ini iki ready panggone area laundry room utawa cuci jemuran gini. Ben apa? Ben gak cemren telangatku mbane ben yo. Nah, dadine wis enak. Saya langsung tak ceritanya gini, nang rong tamu gini yo. Iki mangko maneh ukurane 7x11 hargae 250 juta. Untuk 10 lokasi, bandino wis perkiamat nang kemat kae. Wis meneh kasih suwe blenger kok ben Mas lampune apik.